Le Gatotkaca kang murbeng kawula nuwun inggih Pak Huda paring ngene ya pangayoman kowe ngaku wong lanang nggih kula menika hangakeni kula piyai kakung ya nek kowe ngaku wong lanang kowe kudu duweni 5 perkara iki kowe kudu duweni 5 perkara iki menapa menika Pak Huda siji kuwi wisma loro garwa telu turangga kaping 4 kuwi curiga kaping 5ne kukila wisma kuwi wis ngarani omah kowe wong lanang kudu tanggung jawab besok ning anak lan bojomu ping lorone garwa kuwi wis ngarani garwa kuwi bojo kowe wong lanang sejati kudu duweni garwa kudu duweni bojo kanggo anak turunmu besok kaping 4 turangga kuwi tumpakan cara carane saiki kendaraan mbah kuwi montor mbah kuwi wujude roda papat mbah kuwi apa wae kowe kudu duweni turangga utawa tumpakan kaping 5ne curiga kuwi gaman kuwi ora wujud pusaka ning gaman kuwi wujude cekelan kowe kudu duweni cekelane ora mung wujud sanjata cekelane wong urip kowe aja lali cekelane wong urip kuwi siji syukur loro ikhlas telune sabar syukur ana sing ana ikhlas ana apa sing wis ilang sabar ana besok bakal ketekan lah pungkasane kowe kudu duweni kukila wong lanang kudu duweni kukila kudu duwe open-open manuk kuwi mratandani kapribaden sipate wong lanang mamane kowe duwe manuk sing seneng oceh-ocehan ya kuwi dadi sipating pribadimu kowe seneng open-open kutut kuwi ya dadi sipating pribadimu yen to kowe iki duweni watak jiwa kang wibawa dadi 5 kuwi cekelane wong lanang le